Lakone apa Mas Jano? Kadut kaca bangun tugu. Kadut kaca kabeh. Kadut kaca gugur miki bae tembe lahir kadut kaca siki bangun tugu. Yo.
dadi ingkang wonten ing praja Trajutresna. Sang Prabu Anom Bumanaraka Suraya Prabu Suteja miyos siniwaka lenggah ing dampar kencana kaadhep para nayaka praja. Ing ripalenggahan samenika Sang Prabu Anom Suteja nampi tamu saking negara Ngastina nanggih Bagawan Kumbayana kaliyan patih negari Ngastina nanggih patih Harya Sengkuni. Kaget kagorawekasan Sang Prabu Suteja duwi praja Trajutresna karawuhan tamu saking pertapan Sukalima. Pandhita Dana kang kadherekaken patih Ngastina Harya Sengkuni. Parandene Prabu Suteja dereng kersa imbal wacana kang kawiyosang ngesani. Angabar kandaning Sang Nata Dewa kang sakarya wigana sumana kang cahya ana wange sayakti Narendra Mustikengrat ya mustikaning Narendra Tama oh lata jagat daya Bathara Bapa Pandhita Durna Bapa pojok lole-lole blegedhuk monyor-monyor prit kanthil putu teh omah joglo lah inggih ger putu Prabu Suteja nyuwun amit pasang kalimat apik lepat saking tulak sari kang dumawah ing tawang bawang. Sami wilit jeng tinakuni Bapa Pandhita Dana. Inggih ger ora ana alangan selamat satekanku ger putu Prabu. Syukur bagya sewu Bapa kadherekaken Eyang Patih Harya Sengkuni. Inggih ger wayah Prabu Suteja. Nuwun sewu Bapa. Janur kening kawastanan kadingarengen rawuh ing praja Trajutresna. Wigatos menapa ingkang badhe kula tampi Bapa? Pojok lole-lole blegedhuk monyor-monyor prit kanthil buntute omah joglo. Lah. Menapa leres angger putu Prabu badhe tindak ing pringgondane? Saperlu nekseni nggone Gatotkaca mbangun tugu tapel wates praja pringgondane. Babar kawis punika panci leres Bapa Pandhita Dana. Mangkin riyin ger wayah Bumanaraka Sura mangkin riyin. Sang Pandhita karya wangsit Pendaka pangajaping tawang susuhangin ngendikane mengkin riyin pojok dipun penggalih lelakon kang wis kawuri lelakon kang wis dilakoni pojok panjenengan putra Ratu Gung Binantara Sudarma panjenengan Prabu Sri Kresna nalika samono mung diwiwit dilakokake jagone Kresna kalah jagone Kresna keok pojok teng pundi panjenengan badhe mikul dhuwur mendem jero junjung asmane tiyang sepuh teng pundi ajeng kapan upama keng bapa dados panjenengan kula
Lajeng Males Wirang kali Gatotkaca dipenggalih nuwun sewu mboten ajeng obar-obar kalih ngger wayah Prabu Suteja. Ning niki nyata dinten samake menawi angger putu Prabu Boma Narakasura badhe Males Wirang king bapa sambiyantu kali murid kula Prabu Kilatmaka seka negara Tanggulangin. Monggo dipenggalih ngger. Cocok montap beler kinantap cocok bang wingo wangis hidup nyongolo cokro Patih Maudara budal Wadyabala dina iki uga luruk pringgondane jogana keparat Gatotkaca ngene bangun tugu. Inggih maestoaken pamit bidal pasilan. Ewo Prabu. Pocok sidarame temenan. Ayo hadi june ditonton lelakon iki. Iya wakne gondel. Molong dampya kumregut lampahe kumrecek watang akadik kumalar ngapeki sorae komoro mangkono Wadyabala traju terus sigra bidal Cinandra gambuh candrane. Putal yo putal yo Potal yo putal yo
sampun praptang ing witing Nagasari ulat mangandhap katingal Anoman kok kados pundi nggih sangeni aku njaluk marang wong Anoman jaganeng katentremaning Praja Pringgondani awit nitik lelakon kang uwis mesti wae ana sing bakal ora nrimake gone Kakang Gatut gone bangun tugu. Ya Anoman kudu sing luwih waspada lan ngati-ati Anoman. Ya ngger kabeh putra Pandhawa lho kae sajake ana gendera layung lumaku mrene. Wah, yo yen ngono tak papake padha wadyabala iku.
tatit magenturan ngangkra suarane magantar-gantar ana satriya gagah ngadeg-ngadang tengah dalan sapa Raden Antareja satriya sumur jala tunduk balik takon sapa jenengmu pacak gerisak gelar sapapan wangune bareng Wadyabala Tradutresna pangebat nyawa jenengku tumenggung pangkatku kekesede Prabu Kilatnaka minggir aja ngalangani dalan arep nyang ngendi lan arep apa jugarake keparat Gatotkaca nggone bangun tugu kena bacot mlebu yen bisa nglangkai wandane Antareja bakbu arep apa durung ngerti kondange tumenggung pengebat nyawa iki tau dadi premane pasar Banyumas ya maju kabeh legane ngatuk edan arep kecukat kaya manuk branjangan jejar kaya manuk branjangan candak siramu kepruk ajur ndakmu mati aku.
se. Tuh. Yang wis ora kuat lawan wong kae. Jelas ora kuat wong kanane duwe kodam kok. Kodam apa to? Kanane duwe kodam macan. Kodam macan. Iya. Lah aku kodame apa? Nek panjenengan kuwi kodame kelinci sumbing. Aduh. Wis tak aku wis ora sanggup lawan kok kae. Aku wis arep mundur bae. Mangga kula derekaken. Ayo mundur. Kaden magantoran ngakras suarane makantar kantar ono bleketir monyok putih elek menteng elek ngaglah ing tengah dalan ketek putih kondang anoman iki yo bener arepmu arep apa di keparat Garut Kaca arep tak krincung sikile tak bondo tangane yen perlu tak tugel golone kanggo pangewan-ewan rasa takon si ora nono anane Anoman kang dadi watang wutunge Garut Kaca edan cekel kaya manuk beranjangan kopat kapit kaya buntune naga tapak angin candak walikatmu kebruk sirahmu sigar merapat masa wurunga oh
genteni Daranoman sing wis kesel genteni nyong kepengin perang daripada nunggu mamung jagung bengong mbok mendem. Yo, perintahe sapa kowe? Perintahe dalange ngapak di dalange tek tempeling. Yo, nglawahi nyong be urung tentu menang kok maning lawan dalange. Wah, tesetlik tok wis mental. Ora usah kakek ngomong. Ayo, wani lawan aku apa? Apa sih tak medeni? Pawor dilawan, mati kowe. Koro. Sang saya dalu arara sabya lintangku madhep Tesunya tengah wengi lumrang gandaning puspita Om karengganing pujanira Om sang dweja rambrangang lir swaraning matu pranto manungsa mesah rineng kempang lai bregegeg ugeg sak dulito mel senajan jagat lagi orek nanging atiku ayem nyawang tlatah pekunden Banyumasawan iki ana cahya sumunar dudu lampu nanging cahyane semangat nguri-nguri budaya kowe lah dalah Kang Bareng Kang Bawor bokak matamu amba-amba delengen kiye suasanane jan gayeng temenan iya truk inyong gumun ki desa pekunden tapi rasane kaya lagi ana ing pusat kebudayaan jagat rame regeng lan semangate kerasa banget oh lah ambune dudu ambu kemenyan tapi ambune masa depan cerah apa maning nyawang sing arep dalang lho esi kencur-kencur banget kowe sing jenenge istimewa Kang Bawor aja nyepelekna bocah awan iki awake dhewek nyekseni bukti nyata saka tema merajut warisan membangun masa depan kiye lho semangate kemerdekaan dalam gema wayang milenial bocah zaman now sing biasane nyekel gadget
utawa HP. Awan iki nyekel cempala karo wayang. Ki jenenge keren Kang Gareng. Bener kuwi. Truk, aku melu bangga lan elinge tole kabeh. Pagelaran iki dudu mung tontonan. Coba rungokna suarane gamelan kuwi. Ana saron bonang kenong. Por wujude beda, suarane beda. Nanging yen ditabuh bareng kanthi rasa dadi irama sing harmonis, endah lan nyawiji. Maksudmu pripun Pak Nek? Ya kuwi gambaring bangsa Indonesia. Senajan beda suku, beda agama, beda pilihan nanging kita tetep siji ing wadah negara Kesatuan Republik Indonesia. Wayang lan gamelan iki simbol perekat persatuan sing majemuk. Waduh, Rama Semar jangan anggar ngendikat jero banget, kayak sumur bor. Paham minyong siki. Tapi truk acara kabeh kayak kiye sapa sing duwe gawe kuat temen. Kiye jenenge kolaborasi kelas kakap Kang Bawor. Rungokna. Acara nang sanggar seni omah gamelan Pekunden kiye ora bakal kelakon tanpa dukungan luar biasa sekang para pemimpin sing peduli budaya. Nah, kiye kudu disebut Kang, ben Rika pada ngerti acara hebat kiye bisa kaleksanan merga kolaborasi jos gandos antarane sanggar seni omah gamelan Pekunden kiye didukung penuh karo Dinas Pendidikan Provinsi Jawa Tengah, Bapak Asfirla Harisanto SEMM. Tepuk tangan. Lan uga dukungan luar biasa sekang pusat yaitu Direktur Pemberdayaan Nilai Budaya dan Fasilitas Kekayaan Intelektual Kementerian Kebudayaan Republik Indonesia. Wih, matur nuwun nggih Bapak Ibu pejabat, jos gandos pokoke lah. Aduh, Jen. Inyong kencot ya lah. Urung madang mau ngeplok sega karo yatok sesendok. Kang, mau esuk tulian lewian sajen kae. Kena depangan kok isi-isi weteng. Ngawur loh. Nah, timbang sepi-sepi kiye mending ana pamundutan lagu. Lagu apa? Nggo wong Banyumasan ya eling-eling Banyumasan yo. Rama Semar. Yo, eling-eling Banyumasan. Yo, Mbak Kayu sinden gending eling-eling Banyumas naboe sing bater.
Oh, tumben ora mendem Kang. Lho wong sajane besok pangan demi itu ora gelem merek. Oh. Jere kon derekaken bendarane yo, derekaken. Ayo tol emang. Yo Bang Kang Bawor truk di setan yo sono. Nyok di truk. netraning hanggo rapuh sabdaning kokila. Oh, rekaning kara saketar. Oh, kene tongane ko lir wowo sing wene panca. Ong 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 papatoke ngayam wana. Ong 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 wah katut nuwun dawuh katimbalan Rama. piye wartane nggone padha bangun tugu ing tapel wates Pringgondani katut. Syukur sampun pencing rampung Rama. Syukur yen ngono. Piak praptane Ki Lurah Petruk minggah penangkilan. Nuwun sewu Ndara Gatotkaca. Ana apa Petruk? Niku teng tapel wates Pringgondani ingkang katemben rampung dumadakan enten wadyabala Traju Trisna kabiyantu para Kurawa damel ontran-ontran wonten ing tugu Ndara Gatotkaca.
Wah, padha nganggo karepe dhewek. Kartomarmo. Yo, Gatotkaca. Arep apa? Kartomarmo. Jugarake nggone bangun tugu. Wis rampung. Dongkar bangunane. Pak keparat. mundur wong tuane sing maju. Ora karep-karepmu dhewe. Oh, mati dereng aku. Orek-orek dadamu.